Bismillahirrahmanirrahim. Masa mulai walau tengah ayat. Ini fakotil. Walau laqad luwahi umpama ora ana fadhile Allah Ta'ala alihi ngatas sira kabeh lan kuwatu. Yektine ana sira kabeh setan ing setan. Illa qalilan kecuali sithik. Faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsaka wa harridul mu'minin. Faqatil mongko berjuang sira Muhammad perang fi sabilillah ing dalam dalane Allah Ta'ala. La tukallafu ora den pergi-pergi sira, ora den peksa sira. Illa nafsaka kecuali ing awak dhewe ira. La tukallafu ora den peksa sira illa nafsaka kecuali awak dhewe ira. Tafsirane fala tahtamma mongko aja susah sira. Fala tahtamma mongko aja susah sira kita khulufi sebab takhulufe sahabat ya takhulufe wong akeh munafikin. Angka sing sira. Al makna uti maknane iku ngene qatil walau wahda. Qatil perang sira walau wahda senajan to ijen ira. Qatil perang sira walau wahda senajan to ijen ira. Fa inna kamu sak temene sira mau udun iku den janjekno binafsi kelawan den tulung. Wa harridil mu'minin. Wa harrid lan ngekeki semangat sira al mukminin ing sira-sira wong sing iman. Wa harrid lan ngekeki semangat sira al mukminin ing sira-sira wong sing iman. Atawu ayakufa ba'sal ladzina kafaru wa huwa asaddu ba'sa wa asaddu tankila. Wa harrid lan ngekeki semangat sira al mukminin ing sira-sira wong sing iman. Ay hasbihim alal qital, tegese ngekeki semangat sira ing al mukminin alal qital ing atase perang. Wa rahibhum lan ngekeki seneng sira hum ing mukmin fi ing dalam kitab. Asa menawa-menawa sapa Allah Ta'ala iku ayakufa yen to ngekang sapa Allah Ta'ala nyukupi ba'sal ladzina kafaru ing siksane wong-wong sing kafir. Ba'sal ladzina kafaru ing siksane pira-pira wong sing kafir. Mungkin Allah Ta'ala ngekeki perlindungan ning kowe sangka siksane wong kafir. Wa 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 asadu banget apane basan apane napa penyiksaane. Wa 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 asadu banget apane basan penyiksaane. Wa asadu lan wis banget apane tangkilan. Nggih tegese nyiksane tangkilan takdiban iki. Kalau diterangno Nabi Muhammad wajib perang senajan to sahabat tidak mengikuti. Jadi andai kan sahabat tidak mengikuti pun Nabi wajib perang. Senajan to dhewean. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walladzi nafsi biyadihi, walladzi demi zat nafsi kang uti awak ingsun biyadihi ana ing kekuasaane Allah. La akhrujanna walau wahdi. La akhrujanna iki bakal metu ingsun matu perang. Walau wahdi senajan to dhewean ingsun. Aku tetep perang senajan to ora melok. Walau wahdi senajan to aku dhewean. Faqara bisabina rajiban ila badri surah. Faqara jamu komia sapa Nabi bisabina kelawan 70 apane rajiban penunggang kudane. Ila badri surah maring perang Badar sini surah. Yang akhire gak itu perang. Faqafa mongko ngeker sapa Allah Ta'ala basal kufar ing penyiksaane wong kafir. Bi ilqa irubi kelawan numibakno gemeteran. Fi qulubihim ing dalem pira-pira atine kufar. Ya Allah Ta'ala maringi wong kafir lala wedi. Wa mana ala nyegah sapa Allah Ta'ala Abi Sufyan fi bi ilqa irrubi fi qulubihim wa man i Abi Sufyan atafe teng bi ilqa wa man i Abi Sufyan lan nyegah Abi Sufyan anil khuruji sanging metu. Kama kaya dene perkara taqaddama kang dhisik apa ma fi Ali Imran ing dalam surat Ali Imran. Jadi ketika perang Badar Zuhur itu sahabat sangat tidak siap perang karena jumlahnya sedikit. Ngendikane Allah, mas sing wajib perang kuwe, maksudnya la tukallafu illa nafsaka. Sing jan wajib perang kuwe mas. Maksudnya la tukallamu illa nafsaha. Terus Kanjeng Nabi ngendikan walladzi nafsi biyadihi la akhrujanna walau wahdi. Aku tetap perang senajan to dhewean. Akhirnya sahabat gak mentolo terus nopo 70 sangka sahabat derek perang. Nah, ternyata tiang kafir mboten wani perang, belalah wedi. Mayyasfa syafa'atan hasanata yakul lahu nasibun minha. Manute sapane wong yasfa iku ngekei andil sapa man. Yasfa ini sangka kata syafaat, membantu, terlibat. Jadi sesuatu yang netral. Jadi kata syafaat itu maknanya sesuatu yang netral. Napa maknanya napa? Terlibat. Jadi syafaat maknanya melu andil. Man disapane wong yasfa iku ngekei andil sapa man. Binanas ing dalem antarané manusa. Boten nyafaati badhe pokoke ngekei andil. Syafaatan kelan syafaat hasanatan kang bagus. Siapa yang antar manusia ikut punya andil dalam kebaikan. Maknane hasanah muwafiqatan sing nyocoki lisari maring syarat. Nggih, maksudnya nyocoki syarat dengan segala tahapannya. Jadi niki napa kula maknani yasfa niku maknane ngambil andil. Jadi boten kados syafaat Jawa. Jadi syafaat itu kata netral sing saged nggih saged ustuk milalil khairi, nggih saged ustuk milalil syarri. Siapa sing ikut andil syafaatan hasanatan muwafiqatan tegese nyocoki lisari maring syarat. Ini sampean tulis ini dengan segala tingkatannya. Jadi syarat nggih napa sesuai napa tobakote, wonten tobakote. Kula bolak-balik matur ngeten. Jadi misalnya Mustafa ketemu rondo blodor, hukumnya cara fikih ideal itu haram. Mergo Mustafa kumpul ajnabiyah. Tapi cara tauhid iso wajib. Mustafa dalam rangka dakwah. Kula baleni. Oh, ana wedok ajnabiyah. Hukum dasare fikih Mustafa kumpul ajnabiyah haram. Mergo kumpul ajnabiyah. Hukum dasar dakwah karena cah wedok dianggap sesat Mustafa wajib dakwahi. Berarti urutan syarak itu ya sesuai leveling ini wow. Dari segi syarak, kalau tujuannya itu dakwah ngandani cah wedok itu, berarti dia punya alasan untuk halal. Ini ku dakwah. Nggih. Tapi nek wis dakwah dalam keadaan ngoten Mustafa nafsu yo haram. Lane pikir kan wonten halale nadharu termasuk khidbah ngamar. Terus nazar lil muamalat, ada transaksi jual beli. Terus nazar lil taklif. Makanya kalau matur muwafaqatan lisar itu dengan segala tingkatannya gitu. Tingkatannya macam-macam gitu. Itu tadi misalnya, jadi boten saged ya, misalnya wonten tiyang kumpul cah wedok karena ajnabi atau sampean hukumi haram karena ajnabi boten mesti, karena kadang unsurnya muamalah, kadang taklim. Juga sebaliknya, padha wong lanange kumpul ora mesti terus salah. Wong konteke lagi ngrasani wong utawa merencanakan makar. Lah itu siapa saja yang ikut andil dalam hasanah, terserah hasanah sing muwafiqatan syariah, terserah sampean. Sale lanang kumpul lanang kok dalam rangka makar ya haram. Lanang kumpul wong wedok dalam rangka nafsu ya buyute haram. Jadi ini muwafiqatan syariah dengan segala tingkatan. Ketika ada cerita-cerita wali songo. Ya pun mongko ana iku lagu kediman apa nasibun apa bagian minha saking syafaatan hasanatan. Siapa yang ikut andil manusia dalam kebaikan untuk bagian. Paman tisapani wong asfa iku nyafaati sapa man syafaatan sayyatan. Kalau terus syafaat itu kata netral. Jadi ikut andil. Jadi kata syafaat itu maknane ikut andil. Kowe nyafaati aku maksudnya nulung aku. Cek elek lah dinulung. Cara bahasa Arab syafaat itu tidak harus artinya hal baik. Nah, ini teng mriki wonten pembanding wa may yasfa syafaatan apa? Sayyatan. Wa man tisapani wong yasfa nyafaati sapa man syafaatan lan syafaat sayyatan ingkang elek. Ya pun mongko ana iku lagu kediman apa kiflun apa andil bagian nasibun nabi sithik bagian sangka dosa pindah sing syafaat. Dan siapa yang mentradisikan ikut andil dalam syafaat sayiat nggih melok untuk dosa. Bahkan lan ana sapa Allah taala ala kulli syai'in ing atas saben-saben perkara. Iku mukitan yudat sing detail sing supaya mukitan artinya detail ditakkid segala napa teknis waktu sampai per detail waktu. Jadi mungkin kata waktu per teknik detail waktu itu Allah Ta'ala nulis. Muktadir untuk sidat sing mengiktidar sama kata qadru. Semua kadar sekecil pun dihitung di Allah. Ini فمن يعمل مثقال ذرة napa? خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. وإذا حييتم lan nalikane den hormati sira. بتحية kelan siji penghormatan. وإذا حييتم nalikane den hormati sira بتحية kelan siji penghormatan. كأن قيل kaya dene den ucapno لكم maring sira kabeh apa ngene سلام عليكم. فحيوا mongko baleso penghormatan sira. المحيي ing wong sing ngekeki hormat. بأحسن منها. Kelawan barang sing luwih apik منها tinimbang tahiyat. أو ردوها. Utawa balekno sira. Jadi kalau tidak bisa memberi yang lebih baik, paling enggak timpal, banding. أو ردوها atau balekno sira ing tahiyat. Mana ردوها itu sebanding. بأن تقولوا gambar untuk ngucap sira kabeh له maring المحيي sing ngurmati المحيي sing ngekei penghormatan sampeyan waca المحيي فحيوا بأحسن منها. كما قال kaya oleh ngucap sapa المحيي atau kamu menghormati sesuai atau sebanding kalian penghormatan. أي الواجب أحدهما, itu sing wajib أحدهما, salah sijine أحسن منها أو ردوها. Jadi sing wajib itu memberi yang sebanding atau ردوها. والأول te sing awal itu أفضل luwih utama. Jadi wau sing banyak salah pengertian ngoten niku. Kula bolak-balik matur. Jadi SARA itu punya tingkatan. Nah, tingkatan itu sing dadekno sampean nah dadi kiai mari saling nuduh fasik. Jadi misalnya Kang Rumanto marani Abu Jahal, itu iso mbok komentari Rumanto kancanan wong sesat. Mergo kancanan Abu Jahal. Lah nak sing husnudzon darani Rumanto dalam rangka dakwah ya Abu Jahal. Mulai dhisik anggere urusan ngoten niku ruwet. Jadi terus-terus nggih ngoten. Ya jadi fasek, nggih kula bolak-balik matur. Ukuran fasek ini paling repot. Sampeyan nggak ngaji kitab Taklim Muta'alim, alamatnya wong soleh kancane wong soleh. Jadi sekali Rumanto jagongan ambek Abu Jahal ya fasek. Mergo kancanan Abu Jahal. Tapi di satu sisi gini, wow, كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. Nak sampean dakwah Abu Jahal kudu omong-omongan ambek Abu Jahal. Jadi sampean saiki terserah. Rumanto kancan. Jadi misalnya Rumanto jagongan ambek Abu Jahal, terserah sampean. Pikirannya sampean Rumanto kancanan Abu Jahal atau Rumanto dakwah Abu Jahal. Mulane kalau bolak-balik موافقة للشرع dengan segala tingkatannya. Islam bodoh bener, orang sama sekali menghindar sama Abu Jahal karena melihat dia orang sesat, takut kena azab, ya bener ngadohi wong dolim. Sing kancane yang bener iso wae dak. Nah, ini kalau tak cerita, kalau riyen zaman rame-rame ini Gus Mik, ini kalau ngaji rawat dia, bang ini rawat di kuala dulu. Rame-rame ini Gus Mik kancanan yang nakal. Lo tahu takut sampai Gus, ndak tenang, tabloid sing cerita Gus Mik kanca-kancanan wong nakal yang dulu. Jawab lo sederhana. Nak tenang tidak ada apa, gue ra pengiran. Oh, sing maksud kula ngeten. Kula husnudon, Gus Mik niate apik. Niku ngomong sini doli nak menawa tobat. Mau kula posisi husnudon dia curiga Gus Mik menikmati. Kalau takut, ibu urusane Gus Mik. Saiki khitabe Allah Taala ning sampean itu apa? Jadi masalah SARA itu mulai Nabi sampai kiamat itu masalah. Ini wow ya. Sampean kancanan wong nakal, kemungkinan itu mlebu larangan kancanan wong nakal. Atau malah bener-bener dianggap syar'i mergo wong nakal mbok proses. Jadi ora nakal. Ini kalau bolak-balik matur. Wong sing ra gelem kancanan WTS berarti ora terlibat plus dalam nahi mungkar sing kaitane WTS iki. Kowe ra gelem kancanan wong fasik berarti ra terlibat blas ning proses wong fasik iku ben luwih ah. Meskipun kita adil, kowe kancanan wong fasik WTS yo rawan kejegur tenan. Sampeyan saiki milih ndi? Milih rawan apa milih ora dakwah blas? Padha-padha kita dinurani. Ora tau dakwah blas yo ngerasa salah, nyatane mereka sesat, kita ora tau napa. Dakwah. Dakwah yo kuwatir kecoba. Lah mulane masalah itu bener Nabi الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور. Nah, Pangeran itu ya lucu. Kulo nu mun survei, kulo nu sering munajat mbek Pangeran, sama agak sering kula. Nama nyangkut hukum. Kulo munajat ora tau di sepuro. Sepuro ora sepuro urusane pengiran mboten kula pikir. Kula nu wong alim dhewe munajati urusan hukum. Kula nu mun survei tak bukti. Santri nggih kancanan nakal iku kemungkinan dadi nakal. Tapi orang walian, kadang sing nakal kancanan santri luwih saleh dibanding santri sing pertama dadekno untuk hidayah. Sama kita bedheki, Islam ning Eropa iku gara-gara ono Islam sing ala sekuler kuliah ning Eropa. Ning Amerika juga ono Islam gara-gara ono wong setengah sekuler. Wong Islam kok kuliah ning Australia atau Amerika ya jadi setengah markai, setengah sekuler. Tapi sing dadekno wong ning kono Islam itu gara-gara Islam setengah-setengah markai. Artinya ada sisi yang jelas mereka delalah Islamnya mereka itu faktor mahasiswa sing kuliah ning kono. Positif, negatif. Bergaul juga macam-macam ya tinggi. Artinya fakta membuktikan begitu. Kiai sing garwa wong biasa, sampai wong nakal, orang anti BTS. Anak itu wis Gus, jadi punya. Yo langsung ra zina tenang. Wong zina ku gampang rumusnya. Nak ra mbok nikah zina. Sekali mbok nikah langsung ora rasul malah. Jadi masalah-masalah sing penyelesaiannya gampang. Wong fasik ki ngoten. Sampai nak ngalim kula namanya hukum. Saya tak bedheki. Hukum itu wolak-walik. Kula nanti maca Ihya hukum. Mbah Lukman kancanan fasik dari Romanto Lukman fasik wong kancanan fasik. Tapi nak kowe adil, wong fasik ku apik wis gelem kancanan Lukman. Ora balik ngono. Rata-rata wong nggih hukummu dolim. Romanto fasik kancanan fasik. Nak kiai ini jujur kene. Kok boten ngeten, Mbah, diwalik. Wong fasik ku wis apik gelem kancanan. Lho, adil lho. Kok ujug-ujug hukum kok posisi rumah kok iku lha apa? Wong hukum jihad. Itu Mas beda rodo. Kiai kok beda rodo. Keliru kan? Tambah balik. Rondo iku wis apik, ora kancanan supir, kancanan kiai. Rondo iku wis apik, ora kancanan supir, kancanan kiai. Mulane kalau mau muwafiqatan lisyar'i dengan segala level. Lah sampean ndak ngukumi Luqman kancanan fasik, kok ora mbok balik. Mulane kula mengenang ya cerita Imam Ghazali, mbok fiktif, mbok Israiliyat, mbok ora, tapi tak kenal. Imam Ghazali cerita pun kula bolak-balik matur teng ngaji. Nabi Musa itu tahu Nabi Isa mlampah mbek kelompok wong soleh. Tentang mriku terkenal ana begundal, makai ya. Lah kelompok soleh itu Mbah Lukman, Rumanto, keturunan Kuaji, Sarman sama Eka, wis wong soleh. Wong soleh lah kancane wong dolim lah iki. Paham ya? Wong soleh kancanan wong dolim mriki, wong nek dolime terkenal risi. Mbok lah wong dolim niku saking kepingine dadi soleh, delok wong soleh senenge ra karuan. Secara tidak sadar, iku mlaku bareng. Saking kepingine kumpul wong soleh. Ya padha karo Rumanto secara gak sadar ya menghindar. Kemana wong aku wong soleh mlaku bareng wong dolim. Itu saat itu juga Allah ngekek wahyu Nabi Isa, Isa kandani umat jenenge Rumanto. Saiki dekne pada titik nol. Amale tak tolak kabeh. Sing wong dolim iki saiki soleh. Mergo gelem kancanan soleh. Jadi Allah ngitungnya dolim iki langsung jadi soleh, mergo gelem kancanan soleh. Lah Rumanto langsung dihukumi fasik mergo nolak dekne gak ngakoni ghafurku jare ora. Terus Kanjeng Nabi terus ngendikan komentari peristiwa Nabi Isa, ngendikan Nabi nyeritakno hadis qudsi man dzalladzi ta'ala ala fulan alla aghfira dzunuba faqad ghafartu dzunubahu wa ahbattu amala. Sopo sing tau sumpah-sumpah aku ora nyepuro si A. Saiki si A tak sepuro, wong sing apik iku ganjarane tak lebur. Jadi ekstrim, kadang Allah Ta'ala melihat ekstrim. Saat Anda anti orang dolim, Allah melihat ekstrim. Kan nggak adil. Kang Rumanto soleh ngakoni Allah Ghafur. Tapi dasar adil, Ghafur be aku. Mesti nak kowe jujur darah Allah Ghafur. Ya be aku ya bawang barang. Tapi manusia selalu adil. Kita kan soleh, yakin Allah Ghafur. Tapi tetap aja dasar markai. Pak Kasih Rumanto pikirannya kan ngono, tetap aja sing dolim bayangan sampean kan gak Ghafur. Padahal ada kan sampean adil kan, Allah Ghafur. Ghafur itu ambek aku ya ambek wong iku, ya ambek wong yang lain lain. Tiga adil. Waduh, saat kita nyifati Allah syadidul iqab ya pada saya mungkin syadidul iqab, pada dia yang mungkin coba sampean nakalan, ngerti musuh ambek wong. Awas Pengiran adil, maksudnya adil Allah versi sampean nyekso wong iku nyepuro sampai markai markai hukumnya Pengiran dosa enak. Ya wow, Lukman. Kancaran wong fasik, dia ayo kancaran wong fasik. Kok ora diwalik? Wong fasik kuwi apik kancanan kiai. Lah saiki nganggur kiai ning partai di PKB di PDI terserah, saiki pada level aplikasi masyarakat gampang. Kiai kancanan PDI. Kok diwalik? Oh, PDI kancanan. Ya, ini ketemu Pangeran lho, kula ora guyon hukum. Sampeyan milih ndi? Milih contoh sisi mbok walik. Wah, wong PDI tak wek kancanan kiai. Apa mbok walik? Ketua ini kancanan PDI. Milih ndi? Sampeyan sowan Pangeran. Hukum lho nih. Selama ini sampeyan kan milih yang pertama. Sedurunge gedeng kiai tepaan ana masalah kancanan fasik. Bukan senjata kan ujung-ujungnya hadun nafsi kan. Jadi nak berangkat sampean ke kepedulian sosial, betapa pentingnya orang dolim itu kudu pembimbing. Betapa umat Nabi yang baru tersesat harus ada dalil, harus ada mukhrijun minadz-dzulumati, orang yang sanggup mengeluarkan itu. Saya yakin kalau semua kita melihat itu umat Nabi, dan itu juga berpotensi jadi orang baik, berpotensi jadi aset. Ketika ono kiai mereka mau kenal atau kiai itu belum kenal, ini pikiran sampean ora urusan kiai, ora urusan wong iku. Ya urusan apa wis dadine. Ya mati Nabi kan karena mati Nabi. Itu mesti selamat ya Nabi. Timbang yang lha sampean nek sok muwafiqatan syar'i. Memang kalau dengan keangkuhan saya, sampean nak ngalim kula, tak walik nyatane sampean iso jawab. Lukman kancanan fasik. Selama ini kita cara melihat mesti begitu. Kok ora mbok walik, wong fasik wis apik kudu gelem kancanan wong saleh. Nah, bener kok cerita Nabi Isa, jangan-jangan sing fasik itu bener-bener komitmen. Aku alhamdulillah saya kenal kiai. Jangan-jangan keluarga yang fasik semua kenal. Anaknya wis kancanan. Ini kan radil, keluarga sing fasik wis seneng mergo anake kancanan kiai. Kiai ini nganggep problem. Susah. Lan bener kok ceritanya Nabi Isa, langsung Allah duka, sing soleh langsung dihukumi. No, ora dihukum fasik, ora disolang dihukum amalan kabeh tak tolak. Nah, itu ya pak syafaatan hasanatan yang kayak apa? Nyafaati kiai kan jalan wong dolim kan nyafaati hasanah. Apa mbok walik ngene adil meneh? Ngeten mawon, Gus, kiai sing ngancanan wong dolim, kiai ini nyafaati hasanah. Lah wong dolime wong marai kiai ini dolim nyafaati aja. Cangkemmu. Iku artinya berarti kan ya adil. Kiai ini mau posisi menang terus kan? Ngapi. Padahal sama kiai ini sing dosa tentu kan gampang, kiai kancanan rondo ayu. Kiai ini elek. Kiai ini delok rondo ayu nafsu birahi dosa kan. Rondo ini delok ngerasa ibadah delok rondo ayu. Bangkitno gairah, delok wong alim ngerasa ibadah. Mergo dekne krungu-krungu nak delok wong alim ibadah. Lah sampean wong alime nafsu pira? Itu sering terjadi begitu. Wong sugih kepengen tobat, sowan kiai, kepengen ngatur duit ini kiai, ben jadi zakatnya jadi tobat. Jelas ibadah kan rumah. Kiai ini delok ngiler to mak ayo. Berarti kowe kuwalik kan? Malah kula sering donga mbek Pangeran, ya Allah. Kula sering munajat mbek Pangeran urusan hukum. Ya Allah, kalau Engkau menciptakan hukum, saya minta jalan keluarnya. Kadang hukum itu tidak adil. Kula pas munajat contoh paling gampang. Ono wong ayu, cek artis, cek rondo, cek perawan. Ini dolakno kiai. Sing ngrasa ibadah, krungu-krungu ngomong nang Madura kok. Nyatanya setiap wong sowan diwayah gelem ya, mergo saking idolakno. Berarti dia melihat kiai ngrasa ibadah tenan. Oh, kiai ora itu mantu. Apa? Apa ya ibadah? Tak pikir sekedar gak nafsu wes met-metan. Perjuangan dayak nawake wes sak pekerjaan. Sama latihan kiai sowan wong sugih go BMW salam templek sak juta. Berjuang awak gak tomak wis sak penggawean. Ngempet lah. Ngempet. Sementara wong sugih nyaman. Alhamdulillah sebagian duitku tak aturno kiai. Biasane tak nggo hura. Hura. Ini bahasa tenan kan? Sampean ngiler tomak. Iku masalah mulane bener Quran. Fala tuzaku anfusakum, wong ora usah sok suci. Dalam konteks ini jelas rondo kan di jantong. Betul kiai rasa ibadah. Kiai ini kok jadi alun ntar. Nah, tujuh itu aku. Malah pikiran ora. Koyo kiai dikek salam tempel wong sak juta pikiran santriku ora tau ngekek sakmono. Pak Sono sapa tau ngekek dhewe Islam anyaran ngelem. Wis nawi mulane hukum sekali-kali ngono kok tak latih, sampean nak hukum munajat mbek Pangeran. Diskusi mbek Pengeran, kok kula. Kula nggak tahajud istighfar tak kadar, sing kula pikir hukum. Karena kula diwarisi Pengeran ilmu, jadi saya harus hati-hati menyangkut hukum. Gua bermunajat, mesti pikirannya. Gusti, kula kiai, disowani wong ahli. Mungkin tiang ahli ndelok kula merasa ibadah, kula riskan masuk. Disowani wong sugih. Mungkin dia merasa ibadah, kula riskan pun. Disowani wong melarat dia riskan, kula rawan istighfar. Wong melarat santri sing kere-kere sowan kiai kepen mengabdi. Saking seneng kiai, kiai ini istighfar. Ngubah mobil, ngejeti, urusan anak, anak melayu ning di bedak. Istighfar. Kok firman. Rawan sedanten kan? Istighfar tenan. Urusan apa wae biasanya raja yang jadi cengeng. Yang pulang paling wedi, jadi posisi kayak itu paling. Jadi jangan-jangan kita mulia rondo-rondo sing sowan iso wae cara Allah luwih wali rondone. Lho tenan lho, ngeri lho. Kono ngrasa ibadah sampe nafsu ya. Langit mbek bumi. Nah, itu mulane terus Imam Ghazali ngarang kitab ulama itu sampai sekarang ngomong ganjen ulama ya rawan sulit potensi ini. Riskan. Nah, sampean apa? Berarti ra enak dadi kiai cangkemmu, dadi kiai ora enak, ra enak hukum. Tapi ibadah ora enak, iku ora urusan enak ra enak, urusan apa? Hukum. Paham ya? Jadi saat ini sampean terserah nafsiri. Syafaatan hasanatan ambek syafaatan sayiatan terus piye? Apa rondone hukum dosa pisan? Memberi andil kiai itu punya biaya. Gak karu-karuan. Nyetrum. Jadi batasan ya Pak sama antar hasanatan bisa ya tan ora roh. Wong hukum wis ruwet kabeh, itu kok wis ruwet kabeh. Nah, cara kanca kula rondo sowan kiai, kiai ini udah segan dan disiraman rohani, siram nemen. Siraman rohani, disiram nemen. Lah ya nek dene kaya apa ya untunge dene kan. Wong madzhab apa ae. Tapi dene urusan, kula bolak-balik munajat Pengeran. Di maksiat wonten kalih. Kula nu nanti mau ceritane gitu. Maksiatun taridu alika wa maksiatun anta taridu. Biasanya nak sing pertama itu dilindungi Pengeran. Dia ada maksiat yang datang ke kamu. Ini mau ke jadi kiai ya sampai lah kiai itu tak biru duha tahajud. Cucu kalau tamu rondo menarik. Itu berarti maksiat yang teko ning kowe. Iku tanggung jawab Pengeran. Nah, kalau rambut jero-jero nafsu, jangan ya Gusti. Kalau ada yang tekani teko piyambak. Tanggung jawab. Lah sing rawan sesat iku maksiat sing kowe nekani. Karena nekani itu kowe mbok rewangi buat dhuwit bayar tuku tiket kowe sing nekani iku rawan lah di sepuro. Mergo kita duwe ikhtiar nekani. Nah, tapi diri ditekakno Pengeran jadi riskan wong elek iku. Teko dhewe ya riskan ditekani Pengeran ya riskan. Wong sesat tenan. Ya mergo wonten cerita Israiliyat kan ngoten. Jadi Pangeran Israiliyat kalau jawab cerita, tapi memang bener. Artinya bener ada sisi bener. Nabi Daud bojone 99. Ana wong bojone wong, nek rondo sik gampang jalan keluare saged dira. Saged. Jadi Nabi Daud pas tahajud tenang. Nangis sesuatu tahajud keren mungkin kiai. Bareng ngono malang emas. Ini Pengeran lucu. Ini cerita kitab bukan gawean kula. Walang emas. Liwat ngarepe Nabi Daud. Nabi Daud penasaran, ono walang kok emas. Malangnya miber. Kedua Nabi Daud miber. Akhirnya malangnya itu di satu kolam, ini kok kan sampai tahajud. Rodok teles wonge wayu rambutnya terus Nabi Daud waduh. Wong kok ayune ngono. Bojoku wis 99 ora ana sing kok. Parane ilang, wae malah tujuane wis Nabi Daud. Lha sampeyan delok teng cerita-cerita kitab ngono. Ya teng kitab-kitab ahli sunnah lah. Akhirnya malah ngilang. Jadi ini sebagian tafsir sing nafsiri tentang Nabi Daud sampai Imro'at Uriah. Akhirnya Nabi Daud takok-takok ngene raja di pengawal. Sopo bocah sing biasa niku. Sudah tinggal Romanto. Sopo? Cah itu sing bengi dina iki adus ning kono. Dadi dilacak bojone Imro'at Uriah, bojone Uriah termasuk pengawal ini. Dia ora iso mungkin Nabi Daud nak seneng tenan ambek. Imro'atu ya. Gak iso dinikah bojone. Wong, rondo cek lumayan ana jalan keluar, perawan cek lumayan ana jalan keluar dinikah. Ibu bojone wong. Mulane TKW iso dibela mergo bojone wong. Wong Arab itu doyan TKW iso dibela bojone wong. Perawan cek iso dibela. Sak dhuwure marhalaten mbok diakati opo, wis pokoke asal dinikah cek mungkin rondo nggih cek. Nek bojone wong agak ada jalan keluar. Akhirnya Nabi Dawud tidak mungkiri menjadi Nabi terus konsultasi dia Pangeran. Dia untuk mengekang nafsu ini tak usah penggawe. Kus, bojoku sak terus sama ora sing rambut. Setengah. No, jadi walange jebule setan. Jadi setan di kepentingan Nabi Daud penasaran bedah diri sampai dijak di kolam renang. Lah, kowe ora usah walang wis moro ngono lah. Jadi kalau setan yang gak ora Malah di walange ngono lah. Gak butuh setan ya. Awake wis setan. Malah ada fatwa zaman akhir, wong kaji zaman akhir ada balang jumroh. Kesetahuan setan jangan saling lempar. Wah, akhirnya Nabi Dawud munajat ke Pangeran. Ora iso mungkiri seneng cawe itu. Ini kisah nyata. Akhirnya niku Pangeran dia drama. Ini ku wonten tiyang tergopoh-gopoh napa وهل أتاك suri وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. Jadi Allah Ta'ala di drama ada dua orang yang mlebu Nabi Dawud itu dramatis. Saking dramatisnya sampai melangkai pagar, tergopoh-gopoh terus Jawa. Nabi Dawud kaget. Ini pas munajat mbek Pangeran ngilangi nafsune eling wong blodor adus mau. Terus wong loro takok, "Kenapa kowe kok gopoh-gopoh?" Jare Nabi Dawud takok. "Lha opo kowe rene kok tergopoh-gopoh?" Jare sitoke, "إن هذا أخي له 99." Niki lho kanca kula. Dulur kula kanca kula. Dia wedhus 99. Lho kula duwe sitok lah dadi jaluk. Lah Pak, إن هذا أخي له 99 نعجة. ولي نعجة واحدة iki فقال أكفلنيها. Dia wedhus 99. Kula duwe sitok lah dadi jaluk. Cubi jenengan hukumi. Nah, Nabi Dawud nabi pede wae. Sesat kowe, wong 99 kok jaluk sing sitok. Nabi Dawud pede, sesat kowe. Wong 99 wong sitok kok jaluk. Jadi dia pede Nabi Dawud. Terus malane وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا. Barang aku itu ini, iya masalahku. Saya urusan wedhus, urusan bil. Jadi kira aku. Nabi Dawud tadi sadar, nah itu peringatan kok lho kira aku. Tapi pas ngukumi pede, boleh begitu saya Allah kok orang di situ kok. Nabi Dawud sadar. Jadi ini pede pas ngukumi ya pede. Mulane anake وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا. Wah, dia langsung jungkel sujud ning Pangeran. Gusti, ini kan masalah saya. Memang saya jeling nang Pangeran ngono ora usah jeling, ora usah nak 99 siji. Siji ra kebeneran, 8 ra kebeneran, wah agar wae wong seneng iki sembah ora ana hukume. Ora buta walang ya kecoba. Jadi mulai riyen masalah-masalah terus masalah موافقة للشرع saat ini dirubah paradigma sama cara berpikir. Jadi berpikir fikih itu min jihad. Jadi jika Anda menghukumi wong soleh itu fasik mergo kancanan wong fasik, mestinya sama juga berusaha di keseimbangan. Jadi hukumnya wong fasik itu piye? Paham ya? Dan ini dua balik. إن الله كان على كل شيء حسيبا محاسبا tegese wong sing iso. فيجازي mongko males sapa Allah Ta'ala عليه ing atase man. ومنه lan wis setengah saking dijajak salam di balik salam. Nah, cara di sarang wae ومنه jenis rujuk candal. Jadi marjeknya ada, tapi nak mafhum songko سياق الكلام wonten. Jadi ومنه lan setengah saking jazak رد السلام di balik. وخصت lan naksis sapa sunnatu hadis الكافر wong kafir والمبتدع wong sing bid'ah والفاسق lan sing fasik والمسلم والمسلم lan wong sing arane salam على قاضي الحاجات. Salam sing ra wajib dibales misale kau wong kafir, bid'ah, wong fasik utawa wong sing lagi قاضي الحاجات. ومن lan wong في الحمام kang ing dalem adus. Maksud salam wajib bales kowe pas wajib sampenan mbek nyanyi ya assalamualaikum. Kok jeding rasa bales. ومن في الحمام. والآكل lan sing mangan. Pepe salam wajib pas kowe ngulu sego mosok salam. Wong sing ora فلا يجب الرد عليه. بل يكره balik. Mongko ora wajib ora bales عليه ing atase wong akeh. بل يكره في غير الآكل. ويقال للكافر وعليك. Masing salam wong kafir mbok jawab عليك. Allahu la ilaha illa Allahu ta'ala la ilaha ora ana pengiran kang wajib disembah iku wajib ilah kecuali Allah. Layak ma'annakum ini bakal ngumpulno sapa wa ta'ala kum sira kabeh ila yaumil kiamat maring dina kiamat. La raiba fi ora ana kemamang wujud ing dalem kiamat. Wa man asdaqu minallahi qila. Wa man asdaqu minallahi haditha. Wa man ti sapa iku asdaqu wis bener minallahi ini bang Allah apane haditha apane hadis apane ngendikan. Jadi ora ana sing luwih bener tinimbang Allah. Fama lakum fil munafiqina fi'atain. Fama mongko te apa iku lakum kedhi sira kabeh fil munafiqin ing dalem nanggapi wong munafik. Lakum rujuk ing sahabat. Fi'ataini khale dadi kelompok loro utawa fama lakum fil munafiqina fi'atain. Tegese dadi kelompok loro, dadi badal. Fi'ataini bisa dadi kelompok loro. Jadi orang muslim jambak ngadepi tiyang munafik ya wonten rong kelompok. Wa wallahu arkasahum bima. Wa wallahu ta'ala bolak-balik kula matur, ngadepi wong fasik utawa problem dosa, mulai riyen mesti dadi fi'atain. Nggih, dadi lakum rujuke teng sahabat. Tak warai carane istihad. Tapi sampean tanggung jawab dhewe lho, munajat mbek pangeran ada lho, mboten tanggung jawab kula. Mergo sampean ngukumi kados kula ora mesti bener cara pangeran, kadang berarti kan gak kembar. Lan dari Imam Ghazali ada masalah yang sama tapi dilakukan orang yang berbeda udah beda. Ya beda, misalnya kan ngeten. Mustafa itu tegangan rendah, kancanan rondo iso wae rondone itu tidak benar. Tapi soal wali ada di kancane Rumanto malah sesat. Jebule Pak Yai ya belum jawab. Padahal mau masalah. Sama rondo kultus sing kiai, gara-gara Rumanto rubah. Sangka kultus sing kiai roh Mustafa malah mantep. Tenan macam roh aku merem. Lah iya sahabat ngadepi wong munafik ngoten iki. Ana sahabat sing ekstrem, wong munafik ku bunuh, gak usah kancane ku wong fasik. Sebagian enggak, itu saudara kita harus kita selamatkan. Itu biasa. Paham kok ini? Masalah yang wedok yang kula bolak-balik. Perempuan tuh ya pada level netral. Kula bolak-balik masuk. Perempuan pada level netral itu pokoknya kepengen duwe bojo sing sayang. Dirabi kernet yo gelem, dirabi sugih yo gelem, dirabi wong fasik yo gelem, asal sayang. Paham? Dirabi wong ora salat yo gelem, asal sayang. Netral. Dirabi santri yo gelem, asal sayang. Dirabi kiai yo gelem, asal sayang. Ini memang repot. Sekali dirabi wong ora salat keturunane ora salat, sekali dirabi kiai anaknya langsung gus. Proses yang kayak ini terus sampean repot nanggapi. Mulane kula niku jaza wau Sayyid Muhammad tak dongakno. Sayyid Muhammad itu termasuk ulama besar yang punya keberanian rabi wong biasa. Ya lho, termasuk sing rabi jarang. Karena memang SD itu ngono bener Sayyid Muhammad. Wong wedok sing netral iki kan iku mau orang wedok sing netral mboten gadah pacar ya ora fanatik seneng si A dengan diktasi si O netral. Pokoke standare di bojo sing sayang kan mantu. Dirabi ora salat ya gelem, dirabi santri ya. Sampean gara-gara rutin sok suci mau rabi mergo saiki misale ora santri. Kemungkinannya kan hanya dua itu. Nak dirabi wong ora salat ya anak turune didikan ora salat. Dirabi santri ya belum salat wong netral. Lah kita kadang-kadang sok suci itu antipati tenang, rabi wong iku antipati. Mergo ngrasa kesucian kita terancam nak rabi dhek. Akhirnya ketika faktane dekne dirabi wong ora salat, kadang kita nyesal. Wong kok gelem dirabi wong ora salat. Kadang dia ora gelem rabi, lho masalah. Dan ini dalam masalah-masalah yang begini itu repot. Itu tidak hanya menyangkut rabi karo ben, masalah kancanan ngoten. Banyak pemuda yang pada posisi netral. Ini sing cek golek karakter, golek bentuk diri, golek jadi dikancani kiai yo gelem, dikancani santri yo gelem, dikancani geng-geng macan tamil yo gelem, wong netral. Dia ini butuh iku gak ning omah diamui wong tuane. Karena santri semuanya nganggap mereka fasik gak gelem kancanan. Ya mereka sing gelem kancani kan padha genge kan. Jadi masalah-masalah ini mulai ya. Saya itu gak pati cocok karo mantan Gus-Gus Jawa Timur, tapi dari segi ini kok ono cocok ya. Gus-Gus Jawa Timur ngegang yang doho, ngegang yang mal. Kadang nanti pikir ada sisi positif. Kemungkinan cah nakal yang loro tok. Nak ono kiai ngalahi utawa Gus ngalahi ya berproses menuju hidayah. Nak ono sing ngalahi ya tetep ning lingkaran setan. Nah, tapi sekali ngancani hukumnya kemungkinan ya loro iku. Kowe ngukumi Gus kancanan fasik dadi Gus fasik. Apa wong fasik gelem kancanan Gus rada rapati fasik. Jadi masalah syafaatan ini umum di urusan Gus, di urusan cewek, di urusan duit, di urusan dunia. Mulane saiki masalah haji iki ngoten. Pira-pira gelem kaji, fase-fase lah ora gelem kaji. Apa mbok walik? Kabeh sangi sujine, diumbang nganggo bintang plus sing blodor-blodor ra. Hilang sakral. Wong haji kan akeh sing kecewa. Bareng ro artis-artis wayu-wayu belajar-belajar bar umrah tetep blok. Wah, Hajar Aswad saiki payah. Sing kecewa. Wong belajar terus Hajar Aswad sing payah dia kecewa. Iku Hajar Aswad kok di kula di kanca santri-santri sing khusuk-khusuk nak takok kula. Piye Gus cara jenengan artis-artis tetep buka aurat kok haji cara jenengan piye? Kowe ora roh hukum cara Allah ya iya. Ya cara Allah tak hukumi bener apa salah apa apa. Kowe hukumi salah cara Allah bener apa apa hukumnya Allah. Iya lah iya. Kali-kali jadi santri sing kesatria ngono iku hukumnya Allah. ثم إلى الله مرجعكم فينبئكم soalnya kabeh itu urusane Allah nek. Lha ora tuh masalah blogger kok ngambung Hajar Aswad. Cek ngambung Hajar Aswad cek ora blogger sarang ora ono kaitane ngambung Hajar Aswad. Pas blogger pas ora ngambung itu haram ora ono orang. Pas ngambung Hajar Aswad ya haram. Blogger di hukum haram. Ora ono kaitane dengan ngambung Hajar Aswad. Ya ora ono kaitane. Hukum blogger itu haram, ora ono di orang, ora ono kaitane Hajar Aswad, ora Hajar Aswad ora ono kaitane. Sing mesti bener ngambung Hajar Aswad nak niati ibadah ibadah. Lho nggih, sampeyan ngeten misale. Wong cah wedok gak nutupi aurat utawa maling, jelas maling. Terus ngambung Hajar Aswad niat ibadah. Ya hukum fikih tetap baku. Dari segi pakaian gak islami, karuan cekak. Jelas. Tapi dari segi ngambung Hajar Aswad islami yang niat ibadah. Terus misalnya kata kita soal rumah tuh, sowan kiai islami, kiai. Belum ada haram ora nutupi aurat. Lah terus hukumnya piye ora ono hukumnya, hukumnya cita-cita iku. Bang, jadi hukum kaya wong mangan. Wong mangan butuh ngombe apa ora? Siapa sederhana, wae mangan ya mangan, kok wae ngombe ya ngombe. Gak iso bercampur aduk. Tapi mangan gak ono ngombe ora iso. Jadi sapa mangan bareng ngombe ora iso padha. Hukum itu kayak itu. Jadi boten saged dicampur-campur boten saged. Baik kok cerita Nabi Isa tadi kan tidak adil. Ketika orang fasik berdoa, اللهم اجعلني منهم, ya Allah, kula kepengen kaya wong soleh-soleh. Sementara kita nutup rahmat Allah Ta'ala, نعوذ بالله منهم. نعوذ بالله من itu enggak adil. Sangat tidak adil. Paham ya? Mulane paling bener model Nabi Muhammad ini hebat bener. Nabi orang dolim, اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Itu kaum saya ya Allah beri hidayah. Sampai soleh pas-pasan, نعوذ بالله. Ujub, ora mari-mari. Tak soleh-soleh, sampai soleh Nabi. Nabi ora mau sesat. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Sampai soleh pas-pasan. Tobat. الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فئتين dadi rong kelompok. Wawu dawa ngene iku فئتين wonten sing kelompok anti total, wonten sing kelompok mentolerir. Riyen sahabat itu menyikapi orang munafik itu ada kelompok ekstrim, nyuruh bunuh, nyuruh usir, wonten sahabat sing toleran. Iku piye wae muslim. Jadi ora usah bunuh, ora usah diusir. Padha nganti sakniki wong munafik kan gampangane natijae tiyang fasik. Ya padha sama nak wong muslim fasik utawa wong wedok fasik, kemungkinane kita wong mukmin ya mesti pisah rong kelompok. Ono sing darani iku fasik ora usah kancani, ono sing iya itu dia mukmin, kudu didi. Terserah sampean milih sing ndi. Salah jawab ngarep Allah, kula ora melok-melok, iki urusane hukum mbek Pangeran, ora urusan mbek kula. والله الله أركسهم بما كسبوا. والله الله أركسهم iku nolak sapa wa ta'ala ing munafik. بما كسبوا sebab oleh nglakoni sapa munafik. Lah nek sikape Allah Ta'ala jelas, karo munafik gak seneng. Ya padha sikap Allah Ta'ala ning wong fasik jelas, asal masih dalam kefasikan Allah gak seneng. Ya tapi itu urusane fasik niku wis sisine kathah. Jadi kok bolak-balik matur. Ana wong wedok ora nutupi aurat, ana wong sugih cek doyan riba. Nggih, ana wong melarat cek tombok togel. Dari segi wong melarat tombok togel fasik. Wong wedok gak nutupi aurat fasik. Wong sugih doyan korupsi, doyan togel macam-macam fasik. Tapi Allah Ta'ala selalu ngekei kesempatan orang mendapat hidayah. Ini wow, misalnya wong kok amen tombok togel ae, rasa dosa tuan kiai. Ana cah wedok ora tau nutupi aurat tapi sadar. Jebule kancanan kiai luwih enak timbang kancanan wong fasik. Koro iki nek kancanan wong fasik itu digawe dolanan, kancanan kiai ora tau digawe dolanan. Tapi terus tidak adil, kiai ini menghukumi itu fasik. Dia tidak mau. Dimulai zaman Nabi Nabi dia coba ini gimana? Nanti ketika Nabi nggarwa Maria Al-Qibtiyah, seorang Mesir, itu sahabat lah melahirkan polemik. Bahkan nanti saya ini jadi misteri hukum itu termasuk nikah apa amat. Tapi Nabi komitmen yang Maria malah duit turunan ke Maria. Tapi itu baru kayak Maria malah Mesir jadi Islam. Kan saat ini Mesir jadi negara Islam baru kayak Maria Al-Qibtiyah, Qibtiyah Egypt, Qibti. Tenang karo mantu. Andai kan ada keberanian santri ben ya. Mereka ya bolak-balik bener secara jam meniro, ngilangi WTS kuda. Sekali buat rapi langsung jenenge gak zina. Jadi masalah itu sederhana. Bodoh, betul-betul blokir tinggi jalan. Kali berapi berjilbabnya jilbaban. Jalan keluar itu gampang. Nah, tak kok apa gelem ambek cah lunak-lunak wong kono gaul. Nah, itu masalah salah sampean ulah ngono iku ora ora. Tapi saya jelas potensi netral ini loh sing kemungkinan ditarik ilah hadza wa ilah hadza. Aturi dunantono ngarepno sira kabeh antas yen to ngekeki hidayat si Rahman ing wong. Adallah wa kang nyesatno sapa Allah wa taala. Apa kamu hendak memberi hidayat wong sing disesatno Allah taala? Wa may yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Wa man disawan wong yudlil nyesatno sapa Allah falan tajida lahu ora nemu sira maring masalah. Waktu padha arep-arep sapa munafik lan tak turunan utawa wong akeh. Paling aman yo berjamaah wong akeh. Wong akeh saged munafik, saged kafir. Lau tak kunu lamun dadi kafir sira kabeh kama kafir. Kaya oleh kafir sapa akeh. Tak kunu namung kono sira kabeh iku sawaan iku. Di perasaane wong munafik ya sampean kepengin dadi munafik. Perasaane wong kafir ya seneng nek sampean dadi wong kafir. Ya padha perasaane wong nakal ngoten. Misale teng desa ono WTS. Perasaane WTS aku ning kene dikucilno. Nggo ngomong do koyo aku kafir ya enak, kembarane ya. Akeh mulai riyen ngoten. Perasaane wong kafir ngoten. Muhammad bedani sing kafir bareng-bareng rame-rame ra enak. Togel ki ngoten. Ning desa ana togel wong 5. Nombok togel aku tok 5 dikucilno. Ini terus do wong kiai lah do togel ra enak rame-rame to. Togel jenenge waktu lo tak turunan kama kafaru fata turunan apa? Sawaan. Jadi kecenderungan orang itu sama. Ingin komunitas atau aktivitas yang sedang mereka lakukan diikuti orang lain. Jadi perasaan wong tombok tegel, aku dikunci loh gara tombok tegel. Gue liyane do tombok ora enak rame ra. Perasaan wong sarkem nggih ngoten. Wong zero dikunci loh. Tapi wong gelem enak terus barang kalau kucing-kucilan kan wong gelem kabeh. Wong kafir nggih ngoten. Ketika Nabi punya komunitas muslim, perasaannya waktu lo tak kuruna kama kafaru fata kuruna napa? Jadi mulai riyen ngoten saling tarik menarik, kabeh kepengin dadi komunitas dadi kelompok. Mulane sing hati-hati. Lah padha ketika kiai kancanan wong dolim kepengine kiai iku ben dolim iku kaya kiai, nak niate apik. Lah kan kacau karo mantu ketika wong dolim sowan kiai kepengin merubah soleh, kita ngukumi dolim kancanan aku ben aku dadi dolim. Tapi nak padha lanang iku ora riskan dolim. Sing sitok wedok iki mari rawat. Sedurunge dia ini dolim. Iku paling masalah iku masalah tenan. Itu langsung dadi kiai paling abot iku ibu ora adil. Mulane kula protes mbek pengiran. Tenan masalah niku kula nyimpen protes mbek pengiran Gusti, kan ora adil. Mriku delok kula ibadah, kula delok dosa, ora adil. Jadi kula tunjuk perlindungan tenan. Nah, perlindungan tepat Mas Said Muhammad. Waktu untuk wali semua juk ngambil tepat. Akhirnya perlindungan ya kepengen dineka. Yo hak. Ya nyaman kan, sempurna kan. Urusannya ora. Misalnya Romanto lawan itu ora gelem, Romanto lagi ngiling, ora loro. Dineka ora kena ora gelem. Ngilangi lali gak iso eling terus. Mulane Allah Ta'ala nyindir alim wa annakum satadkurunahunna walakin la tu'iduna sirran illa an taqulu qawlan ma'ruf. Wong Arab nak wis rondo teles iku wis ora iso gak nafsu. Mulane sampai zaman iddah wis dilamar. Saking wong Arab ku tegangan tinggi. Lalu wala junaha alaikum fima aradtum bi min khitbati nisa au atnantum fi anfusikum. Wis iddah wis ra sabar. Wah ngono rondo aja wis rebutan wong. Terus Allah Ta'ala gawe rusuh hukum asal gak sorry khitbah oleh. Khitbah itu nganggo kinah. Tapi wong jenenge kadung seneng, Allah sing ngilangi. Wong niat khitbah cek kinah cek ora kan wis kadung seneng. Mulane Allah Ta'ala ngendikan alim wa annakum satadkuruna. Kuwi mulai lah eling terus wis kadung. Mulai di dalam Jawa ini kami. Wis kadung eling, dinikah gak kena prawara sampe. Kadung disowani rondo mbok nikah ra gelem, kowe kadung eling terus. Ambil bojo wis kadung ra pati seneng, ora koyo iku wis repot. Kok Nabi Daud mau, aku duwe 99 ora ono sing koyo. Lah nek 99 ora ono sing kaya iku, mulai dhewe sitok mesti ora kaya. Mau di koleksi 99. Paham ya? Jadi Pangeran itu seni, jadi gawe coba seni. Yang jadi kiai wis nyorok. فتكونوا mongko ono sira kabeh سواء padha فلا تتخذوا mongko aja ngalap sira kabeh منهم saking kufar utawa saking munafik أولياء ing kekasih حتى يهاجروا في سبيل الله. Nah, orang-orang munafik itu nggak boleh dijak kancanan sehingga nunjukno iktikad حتى يهاجروا في سبيل الله. Sehingga belum hijrah في سبيل الله. Jadi cara saniki wong fasik ora nek dikancani, tapi kalau sudah menunjukkan etika meninggalkan fasik, misalnya gelem sowan kiai, gelem takok-takok agama, berarti sudah mau ngakui kita. Kayak ini tiyang kafir oleh dikancani, tiyang munafik oleh dikancani حتى يهاجروا في سبيل الله tetap batas akhir wonten. Jadi orang fasik gak oleh dikancani. Tapi ketika dia wis sowan kiai, berarti sudah pada batas dia belum setengah so. Mana terserah sampean. Kiai kancanan wong PD, apa mbok walik wong PD saiki wis gelem kancanan? Ya, terserah sampean. Asal sampean ngukumi ra nuruti nafsu, ra nuruti gething. فإن تولوا mongko lamun mengo sapa wong akeh فخذوهم. Mongko ngalap sira kabeh هم ing wong akeh iso munafik iso kafir. واقتلوهم حيث وجدتموهم. Ing diwae metu sira kabeh ing munafik. ولا تتخذوا منهم. Aja ngalap sira kabeh منهم munafik وليا ing kekasih ولا نصيرا. إلا الذين kecuali wong akeh يصلون kang padha njaluk iltija يلجئون manane njaluk perlindungan sapa ngakeh إلى قوم maring kaum. Cara saniki suaka politik. Jadi orang kafir nggih, minta perlindungan satu negara yang negara itu punya perjanjian damai dengan jenengan. Misalnya ngeten nggih. Kula niki nggih, Nabi Muhammad itu kan komunitas negara Islam, komunitas komunitas muslim. Dua musuh wong kafir. Ya apa ya, musuh wong kafir ini. Kafir ini sebetulnya harbi. Tapi ketika mau diperangi Nabi, dia minta suaka politik negara sing dua perjanjian damai mbek Nabi, jenenge napa? إلا الذين يصلون إلى قوم sing بينكم وبينهم ميثاق. Orang-orang kafir itu di mana saja kamu perangi, واقتلوهم حيث وجدتموهم. Kecuali ketika kamu mau merangi, mereka يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق. Jadi pas sampai mbok perangi minta perlindungan negara, sing negara ini dengan negara Islam di perjanjian damai. Paham ya? Jadi kurang lebih diperangi. Terus ini suaka politik. Ila modern nggih pun wonten iki suaka-suaka politik ngoten. Jadi Nabi gething tiyang. Ngoten ini supaya supaya gak dibunuh sahabat teng kelompok sing di perjanjian aman kalian Nabi. Paham? Nah, tiyang ini ku memang mangkal nolak tiyangnya, tapi itu tadi dia iltija إلى قوم بينكم وبينهم. إلى قوم maring kaum بينكم iku untuk antara nira kabeh وبينهم ميثاق te perjanjian. عهد tegese perjanjian بالأمان kelawan aman لهم maring wong akeh. ولمن وصل إليهم. Lan maring wong وصل kang tumeka sapa من إليهم maring ikilah kaum. Nah, mulai riyen nggih wonten عهد بالأمان, cara saniki suaka politik. Jadi wonten perjanjian suaka politik. أو جاءوكم ta teka sapa kaum كم ing sira kabeh حصرت hale beku apa sudu beku dokot. Manane beku niku sudah tidak punya niat perang sama sekali. حصرت صدورهم. Wis beku apa صدورهم, atine wong akeh أن يقاتلوا ento mateni sapa merangi sapa akeh كم ing sira kabeh. Atau satu komunitas kaum sing dengan kamu Muhammad itu ora niat perang blas. أو يقاتلوا utawa merangi sapa kaum قومهم ing kaume kaum. Mereka gak pengen merangi kowe, ora kepengen merangi kaume dhewe. Jadi cara sakniki kaya wong kafir pasti. Kaya zaman Londo lho, Mas. Ana wong Londo, yo ora setuju Belanda jajah Indonesia, tapi yo ora ikhlas misalnya wong Londo digoroki wong Jawa. Jawa. Mulai dhisik ngoten wong kafir sing tipikal. Yo ora ikhlas wong kafire merangi Nabi Muhammad, yo ora ikhlas nek Nabi merangi wong kafir. Wae ora ikhlas kabeh dene. Nek ana pembunuhan ora. Mulai riyen nggih wonten komunitas. Berarti cek sae. Dia tidak mau merangi Nabi, أن يقاتلوكم ya حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم. Jadi cara dia kok Belanda, LSM LSM Belanda kan ngoten, dia ora setuju Belanda nyerang Indonesia. Tapi dia ora tega nek ana wong Londo di sebelah wong Indonesia. Wong Indonesia. Jadi ya netral. Kados saniki lah, kados Kiai Soleh kan ngoten. Kiai yo lucu. Dia ini gede wong fasik, tapi misalnya krungu fasik dibacoki kena air bisa akhir. Bisa akhir. Jadi kepinginnya yo ya aman-aman aja. Intinya wong intinya kepingin aman-aman aja. ولو شاء umpama lamun ngersakno sapa Allah Ta'ala لسلطهم. Yektine bakal nguasakno sapa Allah Ta'ala هم ing wong akeh عليكم ngalah ing atas sira kabeh. فلقاتلوكم mongko iso merangi sapa wong akeh كم sira kabeh. Iso wae Allah Taala ngekeki kemenangan mereka, kowe kalah. Fa in i'tazalukum mongko lamun mecat. Maknane i'tizal, maknane mecat itu tidak ada, tidak mengganggu sama sekali. Maksudnya i'tizal memiliki kalau mereka tidak mengganggu kamu sama sekali. Mulane terusane atas falam yuqatilukum. Jadi i'tizal mereka artinya apa? Falam yuqatilu mongko ora merangi sapa ngakeh kum ing sira kabeh. Wa alqau lan padha numibakna sapa ngakeh ilaikum maring sira kabeh assalama ing perdamaian. Mereka ora merangi kowe, bahkan ngajak damai. Fama ja'alallahu mongko ora gawe sapa wa lakum maring sira kabeh alaihim ngatasi kufar sabilan ing dalan. Etori kang dadi dalan bil akhdi kelawan ngalap wal qatli lan mati. Jadi angger wong kafir kok mun boten merangi jenengan, bahkan mereka ngajak damai wa alqau ilaikumus salam. Iku Allah gak ngekei mandat teng sampeyan merangi. Kalau Cina, Cina haram kok perangi. Pokoknya satu komunitas kufar sing ora merangi sampeyan, bahkan ngajak damai wa alqau ilaikumus salam, iku ora oleh mbok perangi. Fama ja'alallahu lakum alaihim sabila tariqan bil akhdi wal qatl. Iku terang salah. Dan ngajak damai ya macam-macam. Kalau antar negara ya bentuknya formal tanda tangan. Kalau kultural ya misalnya Cina itu dagangan mbek sampean ya gelem. Mana ibu pacar ya gelem. Mbok beda ya gelem. Berarti ngajak ada damai. Ya ngajak damai macam-macam. Kowe sing tersesat apa kono dadi Islam, wae pacarane mahasiswa tepat-tepatan. Dakwah. Mungkin ini sangka kafir nak noe Islam. Tapi yo iso wae kowe sangka Islam dadi kafir. Pokoke wis ngono-ngono iku riskane min jihatain. Jadi hukum kudu min jihatain. Paham ya? Tapi yang jelas kalau orang kafir itu i'tizal, falam yuqatilukum wa alqau ilaikum salam, fama ja'alallahu lakum alaihim sabila. Satajiduna ini terus nanti. Masalah ini tak teman, malah besok diwaca rumah. Satajiduna bakal metuhi sira kabeh akhirina ing kelompok sing liya. Yuriduna ingkang ngarepno sapa akhirin an ya'manukum yen to ngakati aman sapa akhirin kum sira kabeh. Iku bi izharil iman ing. Ana kelompok liya sing aneh. Ning ngarepem yo ketok iman. Wa ya'manu qaumahum lan yo ngarepno sapa wong akeh yen to aman qaumahum ing kaume wong akeh. Iku ada satu komunitas, satu kelompok sing mereka ingin ora perang ambek kowe Muhammad. Tapi ora kepengin perang ambek kaume. Oh, pengen aman kabeh, ambek Muhammad yo aman, ambek kaume yo aman. Nah, tapi ketara asline kullama ruddu ila fitnati urkisu fiha. Kullama ruddu nalikane den balekno sapa ngake ila fitnati maring fitnah. Ketika mereka ditawari maring fitnah, ai du'u ila syirki diajak syirik urkisu fiha. Mongko terjebak atau jatuh sapa ngake fiha ing dalam fitnah. Ketarane ketika dijak fitnah, cek syirik, cek maksiat, itu ketara asline. Terus langsung bergegas. Urkisu fiha maknane waqa'u asyadda wuqu'in tumibo kelawan sak jero-jerone tumibo. Niki supaya niki cerita tentang fakta sosial. Kulo termasuk ayat ini ayat sosial. Tapi kalau ngeten nggih, cerita tentang zaman akhir paling kroso teng partai. Tapi ora usah nyontohno partai lah. Misalnya komunitas. Makanya bahasa saya tadi netral komunitas, entah itu negara, entah itu partai, entah itu santri, entah itu pusat. Kadang kan wonten nggih komunitas yang nakalan. Kancanan kiai yo gelem, kancanan fasik yo gelem. Ketarane nek diuji fitnah. Saiki ono acara nyabu gratis. Ono tontonan dangdut gratis, ketara asli, nek oleh ra seneng kiai. Iku dianggap problem ngalangi acara musuh. Nah, jadi wonten nggih maksiat itu wonten kali. Ono maksiat aktif. Pancen jan dadi germo. Enggak germane sarkem. Pancen jan dadi bandar togel. Ini jadi maksiat aktif. Dia tidak sekedar maksiat, menciptakan maksiat. Wong bandar mencipta, dia memang pemilik niklap, pencipta maksiat. Ono maksiat pasif. Dan maksiat pasif ini yang saya katakan tadi, mungkin karena tidak tahu. Jika Nabi ngendikan Allah masih kaum fa'innahu, nah, mungkin faktornya tidak tahu atau lahir dari komunitas yang kayak itu. Mulai cilik roy dekne urip yo ora salat, mulai cilik roy dekne urip ning komunitas ora salat. Kelompok ini itu netral. Tapi nanti diuji kabeh Pangeran kullama ruddu ilal fitnah. Ketika diuji fitnah melok endi? Iku mau. Wah, ngono ono tontonan dangdut gratis, ono togel gratis, ono pesta sabu-sabu gratis. Ini ketara asli ini. Nanti kemana? Badulnya dia kemana? Ini jadi kullama ruddu ilal fitnah itu urkisu, iya ketara. Lah santri ki ngoten. Santri tasawuf, di diri tasawuf gelem. Mergo pancen ora ono dhuwit ning ngarepe. Engko ketara ono badule buang sing dhuwit pilkada. Ketara kok nek diuji kullama ruddu ilal fitnah. Jare sapa Romanto khusuk? Jare sapa Mustafa merem nek ora wedok, urusane rong diuji. Mulane Nabi nguji wong wedok, nguji wong lanang saleh iku tembunge Nabi. Sab'atun yuzilluhum wa yauma la dzilla illa dzilluh, itu Nabi kan wa rajulun da'athu imra'atun dzatu hay'atin wa jamalin faqala inni aku, ukurannya kan diuji kan. Wong sing termasuk diuji awan orang-orang mahsyar, wong sing dijak wong wedok ayu, da'athu imra'atun dzatu jamal, ya, tapi tetap muni faqala inni aku, bukan rong teruji atau dijak atau ora urusane. Memang sekarang enggak zina, sekarang enggak kegoda, urusannya orang diuji da'athu dijak urusannya dan dijak macam beli apa uang wis. Ya itu berarti orang dirudu ilal fitnah. Jadi misalnya saya kalau wedok ora pati sholat, ora pati santri, gua aja menarik, kok bintang India, kenawani rutin, terus siap jinan nikah, milih santri, milih itu. Itu penceng, abe itu orang hati itu ya anak asal menarik. Ukurannya itu badure diuji jenis da'atu imra'atu dzatu mansibin wa jamalin. Ukurannya urusannya da'atu. Waduh, kira seneng duit. Zaman mondok kiai ini melarat, aku ini didik sufi kona, kiai ini melarat, santri ini melarat, cocok, melarat, teng melarat, bakatannya kona, ah, urung teruji kulama rudu ilang fitnah. Karena orang sugih juga ada, pantas kiai sugih, dan bukan dunia yang fase. Nah, jenengan sakit sugih bela niku, ruwe iki, nah diuji ngene iki, rudu ilang fitnah urkiso ora urus. Padha Mas Pur gak istiqbat, urung diuji. Rasane sugih, ana cah melok, piring pecah nyentak ta ora. Istiqbat diuji ya udah no. Biasanya anak dijak dhewe tiba harus kita tabok. Bareng dia pembantu dadi santri, kan kuwasa lah. Ono sing tak amuk lah. Ini jenis istiqbat. Jadi apa sampean soleh ora istiqbat? Ora rasane ya. Masa Pak ora rasane di santri di candalem, ora rasane diuji nek. Anak sampean tiba tiba dhewe kan gak ada. Piring pecah kok pecah dhewe kan. Jadi sapa wong Arab otoriter perkara nyetrika pembantu mecahno piring. Jajal wong Jawa ora rasane di pembantu. Romanto pengen tak sapa zaman melarat, pancen pecahno dhewe. Anak itu tibakno. Saiki tinibakno pembantu urusane. Ya. Ketara kan Fir'aun umat kan. Ayo sini urut hati tadi urut itu ora ur. Mesti Ben pecah. Oh gitu ya. Ada gaya ini dosa suci, tahu di rudu ilal fitnah. Pangeran ora bodoh, gawe ukuran langsung lama urudu, ukurane lama rudu niku. Fa lam ya'tazilukum lamun ora mecat sira wong akeh kum sira kabeh. Wa yulqu lan ora nibakno wong akeh ilaikum assalam alam yulqu. Asap nih. Assalam ing perdamaian walam yakuffu lan ora nyegah semua akeh iki. Fakhudzuhum mongko ngalap sira kabeh wong akeh waqtuluhum haitsu tsaqiftumuhum. Lan merangi sira kabeh wong akeh tsaqiftumuhum. Sakirane metuki sira kabeh ing wong akeh. Wong akeh wau sesuai konteks iki, iso kafir, iso munafik, iso macam-macam. Kulo ngaji paling kali dinten jalan sesuk. Kulo menawi Selasa sonten wangsul. Makanya kemungkinan kulo ngantos Rebo. Tapi sesuk bisa temu iki. Fakhudzuhum waqtuluhum haitsu tsaqiftumuhum wa ulaikum ja'alna lakum wa ulaikum te mungkon-mungkon wong akeh sing marai fitnah iki. Iku jalan gawe sapa ingsun lakum maring sira kabeh alih ngatas wong akeh. Itu orang-orang yang ternyata setelah diuji fitnah jatuh sultanan ing kekuasaan mubinan kan jelas. Artinya kekuasaan memiliki burhanan bayinan zahiran ala qatlihi. Kalau mereka benar-benar lebih cenderung ke fitnah, berarti oleh mbok perangi. Ya sesuai levelnya tadi. Misalnya orang munafik, setelah diuji lebih simpati sama orang kafir, ternyata bila kafir berarti munafik ini jelas hukumnya kafir. Masalah maksiat gini ngoten. Sawangane seneng kiai, seneng fasik. Ketika diuji kecoba kok luwih milih fasik ya ketara, oh, berarti orang melok kelompok kiai, kelompok fasik. Kan ketara kalau mantu. Sausé netral, mbek kiai gelem pacaran fasik lah. Tapi ketika diuji fitnah, bajune ketara. Memihai. Paham ya? Malam. Asline. Nah.